Lestiku. Pedes ke. Pedes ke, macak sing ayu. Bar iki engko tak duwi penggemarku kala. Halo. Ada perawan emang di. Terus ke yucem tak adus ke ben ayu buah nake. Terus ni jeding. Se tak adus ke engkau sulapan maca ayu entah ni ya. Hah. Akhirnya wes adus. Ngene iki dadi mak-mak berdaster besti. Ning kene iki ning desane Yucem. Ning omah yo wis daster. Wis dasteran ngene iki. Pemaca apa neh orang ning ndi? Gak sah ayu-ayunan. Ngene wis ayu kok. Enek sing gak terima. Enek sing gak terima. Cah gila, gak tau terimonan. Pa. Pa tumonen. Pa ngingeti aku. Pa tumonen. Pa tumonen. Oh, nggih. Ye, ketekan tamu. Ye. Lebu, tapi rusuh. Aku panggah membagihkan. Lugeh. No, dan dolanan karo Rifano. Sik anu rusuh sik rum. Nggih, buka sama ta. Nggih. Ora kaya ngono. Makasih. Ya Allah, aku bateran. Apa ki jenenge? Apa? Sego berkat. Semoto. Jumut. Siapa ki? Laket mateng sumpah. Pindah ne. Bu, berkat niki lah. Ya kok lah berkat kok iki. Tirana. Tirane sapa? Bapake. Bapake. Iki lho, Bu. Kemis. Oh, sing kates. Kemis legi sumpah. Botok wadon wis mak. Botok ekwit enak. Tapi tak duduhi. Kelopone tuwek. Ki nek kelopone mak ngono. Ora apa-apa. Iki Bu, Ibu. Aku pengen mau dicampur botol. Ora, ora nyampur kok sapa sing nyampurnya? Enak ki. Ya Allah, sumpah. Aku ning kono rat enek sego ngene iki. Kok sik aku pene tumbas. Tumbas apa? Nggak duit berapa? 2.000. Karvano lah. Juga dompet sama mamah lah. Juga 20 kan lah. Dang dolar, dang tuku jajan karo Mbak Rifa. Dang ta. Dek anu, dek tas, dek kamar jajal golek. Botok. Apa? Dipunjem. Pader. Tak mat. Sowo gretenane. Kayak orang rata mangan nih aku nah. Karena rata mangan nungkar belakang. Apa? Joko, wes. Kembali. LDR. LDRan. Kasusu. Anggitu itu ya. Ngetet no bojo nglumpuk anak karo bojo ning kono. Sing kancane iki mbak. Maha. Maha.
sebagai Bapak Kirun. Sok ben melu nge-YouTube Bapak. Entah ada omongi karo Kirun, Kirun Bagio 11-12 meh mirip kayak ngono adik Bagio almarhum. Leng entah le tenan marah rumahku nak arep njeluk tanda tangan pakku. Bapak Bagio ke. Gimana dikene kok gedak iki sampean iki? Kotor ya, Mas? No. Kotor gak bareng. Mending nang dhuwur kursi kan. Tamune mule. Tamune mule. Dadah. Tati. Cekelano. Cekelan. Ya. Dadah. Whisper, da-da.